Sugeng siang. Yo yo yo. Hey. Wayang aku ngenteni tekamu. Kaya ngenteni mudune wayu. Janjimu tansah sumimpen jroning kalbu. Bagus semua. Jasanku tak jauh janji janji gawang tegas sira merapi atang sira hati-hati rina aku tansah nganteni wase muga tetepotan sasu mandi ganti gawang bagus lan cera kuning. Sugeng siang Pak. Lanjut ya saya. Kombat. Kledang gawe teka. Ternyata janjine mangkat citra. Kangen susu papa. Terima kasih Pak. Tak celok Pak saya. Matur sembah nuwun.
ya ndang gagenan ya Mas. Alhamdulillah langsung. Selamat nonton Galdawa. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kejadi pateng sedaya tamu undangan nggih ingkang samrawuh, ingkang kinurmatan yang punya gawe. Nggih, Bapak Suryanto kali Pak Ibu sapa? Suryanto. Jebule kok nama lengkape Nama iku ya. lengkape itu. Pak Suryanto. Awak dhewe kenale kombat to. Lah piye undang-undangannya sama? Toler. Toler apa sing diler? Sing diler iku rezekine sayang, ya Allah, ya Allah. Sembah nuwun nggih Mas. Mas To ngono ae ya, Cik. Iya ngono ya, Mas To Kali kali Ibu Mbak Susilowati. Mbak Susi ngono ya. Apa ngene? Apa? Pak To Bukti. Dadine Toti. Iya. Nggih sembah nuwun sampun kersani bali kula sakanca. Nggih. Sampun tepang nggih. Sampun. Wis kaya dulure dhewe ya sae. Niki dalam rangka acara sunatan ingkang putra. Nggih. Walimatul Hitan. Adik Septian. Undang-undangnya siapa? Adik Septian Cahyo N. Cahyo bernama? Mbak enak rom. Oh, N sapa iki? Oh nggih, Dek Septian. Dek Septian nggih. Seneng ati nggih. Nggih. Pokoke bahagia. Wis ditanggapno ketoprak, wis diundangno drumban. Dramben. Tulisannya piye? Drumban. Lah iya, ya rom. drumben. Macane ya drumban ya. Kandhani kok iso. Barongan. Iki mau Barongan barang. barongan ora iku kok raiku mok konokno kene. Ora. Apa aku koyo nyaplok-nyaplok kok kowe muni barongan nek marak raiku. Ora. Kamu tetap cantik. Wis tak totor ya sawan iki ndak wis koyo nganu ngono je koyo barongan kok. Barongan ngono ya ya Allah. Wis di nganu apa urung Dik? Nganu iki Mang Dik Septian. Burunge. Nganu maksud iki mutiara. Oh, belum. Kok burunge? Nek tak kira arep takon wis disembuh apa urung ngono lho burunge. Yang pasti sudah sembuh Sudah toh, sembuh. Dek. Buat Dek Septian tambah pinter tambah soleh saiki dadi Nggih. Joko muga-muga tambah pinter tambah sregep tambah bari. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citanya Dek Septian iki tercapai Amin, nggih. nggih. Tansah ngabekti dawuh wong tua besok saged ngangkat derajate wong tuane saya sukses. Amin. Sapa ngerti pirang-pirang tahun yen tok sekolah wis lulus. Mergawene sukses. Sukses. Ketemu jodoh. Nggih. Terus nek dadi manten piye tos? Nimbali Wahyu Manggala no. Insyaallah ya anggotane jajek iki ya. Isih ajek Iya. kene semuanya iki. Nggih kagem Mas Toler, Mas Toler. Mbak Susilowati. Ya. Rezekine luweh-luweh percaya Amin. aku wong aku lagi Percaya. nyanyi pisanan wae kalian wis disawer biru-biru. Biru-biru. Mangko ape nganggo apa? Ape nganggo Ape nganggo jambon? jambon? Sida rantuk biru-biru Ora kowe sida kok entuk iso. biru ya. Nggih, berkah barokah nggih. Nggih. Ayo cas liper saurunge nganu Dek, edisian kae edisian. karnaval ya. Drambun. Drumban. Biasanya kelangenane Mas To apa nyak? Lagune nyak. Iku Lali kowe. gak dinding pemisah piye? Remik-remikan Mas. Ya, Bang Bayi masa lagi metu ape diremik-remikan Mas. Wah Klasikan. ayo Mas, iki Klasikan Rero. Klasikan. Pokoknya sing kalem. dangdut. Apa Biasane. campur sari? Apa langgam? Iki ki ndoro Iki kakung. wonten bapak-bapake. Napa bapak-bapak saya ngajeng sih Mbak-mbakku badhe Mbak ngersake mesti sing tembang. alus-alus. Mbah Huti, campur Mbak-mbake sari. sugeng siang. Diaturi nganu ya. Langgam campur sari ngono ya, kanggo adikku sing dihitan ben seneng atine ya. Tak wenehi oleh-oleh. Apike oleh-oleh apa iki? Garepmu apa jenengku apa kelinci ujo? Jeneng katul ana apa? Jeneng katul lepal-lepul. Apa Mas? Oh oleh-oleh iku malah. Mosok kangen Mas. Iki Mbak Yu. Sik ya Mas sedilu tak sembah nuwun ya Allah malah iki merah jambu iki lho Cah ya Allah. Niki saking tuan rumah wonten Sabar Madu 3 Kusuma Wijaya. Oh Kusuma Wijaya engko khususnya di DJ Mas iki lho tulisannya lho ya aku gak ngelongi Iya, gak betul nambahi lho ya. sekali. Bus Pitonolo Mister Mendem goyang dumang. Oke, goyang dumang Mas Sari. Hei. Plage metu mbok jak goyang dumang iku mbau tidak langsung samurate umat. Kowe iku kok aneh-aneh ae. Waduh. Iya. Aku mau nyanyi apa iki?
Iki lho, adikmu kan nolong. Apa iya. mendem-mendeman iki? Apa Mas? Tiada apa Mister Mendem iku lho Mas? Tiada kandhani kok. Iya, spesial tuan rumah nggih Mas Toler juga Mbak Susi. Mbak Susi cantik sekali loh tos. Mana? Itu pakai kebaya merah, pakai kerudung merah. Iya. Halo, Mbak Susi Lawati. Halo. Ya Allah. Ayo, monggo. Cus. Bareng RH Esotek streaming ya. Oke. Streaming. Iki apa balane iki? Bukan. Bukan. Juga videografer handal-handal kita. Apa Pokoknya ya? Apa Mas namanya bersama Mas? Acting. Iki videografer apa Mas? Namanya apa? Biar Fotografer, dipromosiin videografer. itu. Tak promosiin Mas apa ngerti sesuk tambah luaris jomu sedina nganti tumpuk ping 7 Mas. Hah? Alex Cinematic. Yen butuh fotografer, videografer bisa menghubungi langsung ke Alex Cinematic. Asik. Ya. Monggo. Loh, kamu kenapa? Loh, kipasnya kok garis siji? Prada. Aku roh pelakunya siapa?
Oke, iya berbahagia selalu buat Dek Septian, Mas Toler juga Mbak Susilawati. Walah, kita sarimbe tenan ya Cin. Nanti kalau keluarga yang harmonis luar biasa. Wes rezekine akeh. Rukun karo tangga-tanggane. Nyatane ya disengkuyung walah kanca-kancane Dek Septian. Banyak sekali. Dari segenap keluarga juga tangga teparone. Nggih. Sebelum dimulai ayo dilanjut terus ya dilanjut saya. Setelah kedisian drumban. Gua melu-melu drumbannya oke nyanyi. Aku Ya, sabar ya. sabar gak Kusuma Mijaya? Nggak mau. Sabar, tapi ini kita tidak boleh bersabar karena Tidak ini boleh. nanti keterak ini ya sayang Keterak. acaranya ini padat Drumban sekali. ini malah lama nanti ini. Lah iya. Ya, mangga. Soalnya rep nimbal toh. Nimbal nanti deh. Iki cedak omahe Udin kira-kira diamperno ora? Mang wes aku ya wes di nganu lah ngono Diwa. sengkring-sengkring orang ya Ora. di WA mana kok wes di blogger aku deh. Ayo Mas. Oh iya kan berarti gak status kue. Iya. Iya Mas ya kandane kok iso nganu iki lho. Sing penting watono gak ngono karo aku. Kowe nek jahat karo aku takon gocekne sinden neh lho ya. Jangan ini muancik jegrek. Berarti nek nulungi aku to, Nduk. Ya. Kan cewek nganggo helm. Cewek pakai helm. Gocekno tulung yo kan helmnya ra dibuka. Dikira ledek jebule sinden. Kalau bawa kerupuk pirang-pirang. Kerupuk rong anu ya Dek, rong apa kurang anu ngene iki lho. Plastik. Rong bel. Pokoknya sukses usahanya kerupuk ya Mas Watono ya. Yuk, monggo Mas Ari aja sabar. Ciu. Watono. Iku durung sinden sijine. Nek Nyekeli barang malah nyekeli nyekeli. iku lho gater karo Jenny. Oh iya, pacare gatro. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Asik. Iha. Cintaku mbok yo sampun nesu, nesu kabeh pisan, rasa kudu nganggomu, cucuke marang paras ayumu, dak beda karo atimu, rumono pendangan manisku. Ya Mas, iha. Sayang, ngapunten saestu. Yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Sudah. Mas. Stop Mas. Kedisian tenan iki. Terima kasih gengs. Suwun sampun ana ngancanine saben dina. Oke. Mas, Ya, apa iki? Mbah. Heeh, separuh. ya separuh. Separuh ben anu Mas. Ben utuh. Dek Septian iki di nganu sik ya. Numpak jaran dirak sak Digawa- desa. Dirak nang desa Galdawa kene. Yuk monggo jus. Dudu ulang tahun Rom kok hari ini.
saking tuan rumah. Ingkang nembe kemawon rawuh, sugih rawuh nggih Bapak Ibu. Nggih. Niki saking pundi kemawon pokoke ya saka ngendi wae ya Jun ya. Heeh. Sing rawuh sugih lelenggan. Nggih. Sugih mirsani ngepasi metune emban. Gayeng Sugih tenan. ngrespaken dedhaharan ingkang sampun wonten ing mejanipun Meja. masing-masing ya. Nggih. Mereka nang anggur meja ana Ana mini mak-mak, wis aman ana pokoke. jajane. Ya dilanjut permintaan apa? Iku remik-remik. Remix apa sih ya? Master Mandem ya? Master. Master Mandem. Mister? ya? Master Oh, iki. master. Mister Mandem. Iya. Kancaku lah ana jenenge Master. Siapa? Ada deh. Ya, mangga Mas Ari ya cus. Jangan lupa goyangannya semangat ya sayang. Pokoknya iso musir-musir ada nang kamera bentang kebenet. Aja ngono ta, Rom. Oke Mas. Ayo Din. Cu. Aku nih akeh kok. Asik ya. Aku wis
Indah Kalola. Apa, Mbak Saking Sosok? Bapak wonten stasiun balapan ugi ayang-ayang. Oke. Ning stasiun balapan niku lho Mas. Kutondong klo sing dadi kenangan. Masa ndonglo kutha kowe kok ngece Ya, ngono ta ndesit ya. sayang, sayang. Iku ya gak kutha. Gak kota apa? Calon ibu kota. Galah. Lho nang kono berbagai macam pariwisata ada lho sayang. Percaya nek pariwisata, Lah tapi iya. Indomaret. Ono sesuk tak dekne nang kono. Indomaret nganu iku mini mainan iku. Nyanyi iku ya. laris. Sebelum itu Kusuma Wijayanya di DJ Mas Hari Iya. permintaannya. Tadinya bonus 3 ya. Ya. Cuma Wak Dewi kan kepotong beberapa menit Kepotong mergo beberapa acara menit. Drumban iki Drumban. Mang. Dadi ini ndak apa-apa ya. Ya. Lakone ben tutuk ya Jus. Men Kusuma Wijaya iki men Drumban versi apa nih? remix. Drumban. Nek drumban iku kowe doyan mangan terus, masih awakam rasane kudu rasa-rasa ya mangan doyan terus. Enak terus. Wah, enak iki nang adem nang kene. Nanging mekar lan semi Puspito ing taman sari Bangun manungsa wengi Kawan mulane badari Nang bareng sasmita Sang kumbang wayang Langsung pucuk
usah Mas Edi. Ngono kemana? Ngono terus. Lah wis keri, jek Iya. sudah. Kok iso? Sederungan. Iya, sudah rungon sih, Sang. Aku tekan. Iku ketoprak sebelah ning ngablak iku. Lah kowe cita-cita arep pindah piye? Kayake kok ngono, mosok gak iso bedakno. Lah iya, wong ya ketok kon dalan gowo Warnane iki lho, beda. warnane lho ketok kok iso keblanjur. Malah ape tekan pabrik semen dhek emang kok iso. Ape dadi kuline mbok piye? Metu semen. Rayem nek putih kabeh lho. Wes rom nek metu kono ancen ngerai putih Ada kabeh. bonus nggih. Nggih. Stasiun balapan ya Mas Edi, coba kamu yang bernyanyi. Iya dong. Mbak-mbak ibu-ibu iki ben ngerti suaranya mereka suara Wahyu Manggala iki sing apik iki wonge sing endi to? Sing endi ya iku cilik, Bu. Wange, Bu. Wange. Ya, yuk monggo Mas, stasiun balapan. Kurang ajar kowe kok iso. MC yang ngono kuwi. Ada yang mencarimu di sini. Apa, Nduk? Oh iya. Mas, ning stasiun balapan. Sorry, Bu. Aku pelakunya. Pas ning ngerubah. Cungkelin. Badut. Tolong yang nonton live-nya di screen ya. Jadiin setting. Screen ya, guys. Stasiun balapan Kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku naliko ngeterke lungamu ning stasiun balapan rasane koyo wong kelangan kowe ninggal aku Rakrasa netes lo ning pipiku Dada sayang Dan selamat jalan Janji lunga wong sedelo jare sawulan ora ono pamit mung nalika smono ning stasiun balapan Solo Keren banget. Jare lunga wong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok enggal bali ning stasiun balapan rasane koyo wong kelangan ha he ha Udin supporternya melu kabeh iku lho. Janji lunga wong sedelo jare sewulan ora ono pamit mung nalika smono ning stasiun balapan Solo Aku tahu Solo. Jare lunga wong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok enggal bali ning stasiun balapan Kutha Solo sing dadi kenangan
Tro, apa polanya Tro? Yon, iki tak benerno soalnya gak terus nyanyi apa cengkoknya dimedono ngono. Ya iku gak terus banget iku, bener. Dara Putri sama Rawon deh. Oh, nggih. Ya wis ora apa-apa. Ayang-ayangnya mengi dalu nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Ya hati-hati ya Mas sampean kok nganti keples.